Panca-panca. Ing kene aku arep gawe video vlog dieku gawe cemilan sing prasaja kanthi nggunakake telung bahan. Bahan-bahane yaiku: setunggal endog, kaleh glebung, 3 susu, sekawan gula. Pirantine yaiku: setunggal mangkok kaleh sendok. Pisanan, pecahke endog menyang mangkok. kapundu tambahke gula 3 sendok katelu aduk gula kalih endok nganti alus kaping papat, tambahke glebung 3 sendok Kaping lima aduk glepung nganti alus. Kaping 6, panaske teflon lan goreng campuran kasebut. <tuk tangan> yang sawahane metu kecoklatan, aja lali diwalik Yen cemilane wis siap, aja lali ditambake susu supaya luwih manis. iki minangka cemilan sing digawe saka sekawan bahan gampang ta matur suwun sing sampun mirsani videone mugi-mugi migunani